Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun. Sugeng dalu para pamirsa, para kadang sutresna budaya. Sugeng pinanggih malih nggih kaliyan kula tetiga wonten ing giaran Arum Dalu. Arum Dalu menika setunggalipun adicara ingkang nguri-uri budaya Jawi. Mliginipun tembang-tembang maca pat. Kagiaraken saben dinten Senin kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 3 menit. Lumantar Radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Jalan Pemuda Barat nomor 1 Pucungrejo Muntilan. Kados padatan kula tetiga wonten ing iring kiwa Bapak Sikit lajeng Bapak Haji Sugiono. Sugeng dalu Pak Sikit. Sugeng dalu ugi Pak Jumiran. Saha sugeng dalu katur sagung para pamireng, para sutresna budaya. Nggih. Karena sampun setunggal minggu mboten pinanggih rak niki. Nggih. Kados pundi wartosipun ngaten nggih. Sugeng dalu ugi Bapak Haji Sugiono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Atur warta bilih wonten ing kalodhan menika dilalah wiwit poso kok tekan sapriki mesti le Jawa ngantos maghrib. Nggih. Awanipun sauntas ragi kekes meniki. Nggih. Namung mboten ngirangi napa nggih semangat kula anggenipun badhe sowan dumateng sagung para pamidhanget Radio Gemilang FM. Ya dilegake diupayake ben iso sowan ngaten. Mugi-mugi kawilujengan kabagyan saha kabagas warasan menika tansah sinuksma dening para kadang sutresna pamidhanget Arum Dalu. Langkung-langkung kadang-kadang ingkang ngayahi karya wonten ing dalu menika. Injih. Mugi den udanane dening Gusti Kang Maha Kawasa. Donganipun panutup amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wonten ing dalu menika mangke tesih nglajengaken kala wingi nggih ingkang asesirah ngudi murih siyamipun boten namung pinanggih muspra. Dene pupuhipun menika tesih nglajengaken pupuh dandang gula. Ugi kepareng atur prisa bilih buku ingkang ing samangke utawi wiwit kala wingi dipun aturaken lumantar tembang menika reptanipun panjenenganipun almarhum Simbah Sudi nggih. Ingkang saestu kathah sanget rikala tasih sugengipun menika ngripta buku-buku tembang maca pat. Nah, wonten ing dalu menika jumbuh kalian prastawa ingkang katemben katindakaken inggih menika nindakaken ayahan siam tumrap para mukmin. Nah, wonten ing dalu menika ing samangke badhe tesih nrasaken padha gangsal bilih namung kados padatan kinarya marwakani menika sekar mijil rumiyin nggih para kadang ingkang kepareng kula aturaken. Drenging nala nyuwun mring Hyang Widi mugi karayan amrih kasambadan ing setyane nguri-uri
kabudayan Jawi maca patan nenggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji konjo ing yang manon den reksa keng jim setan godane Allah zat kang moho welas asih maca pat puniki bisa rahayu inggih setunggaling panyuwunan nggih dhateng ngersa Gusti ingkang Maha Kawasa sekar mijil kalih padha menika ing pangajap mugi-mugi budaya Jawi mliginipun menika sageta tansah ngrembaka sageta lono saha rahayu. Wonten ing dalu menika langkung-langkung giaran arum dalu mugi-mugi lekas dumugi pungkasing sedya menika tansah lulus ing sambikala. Saestu satemas saged hamimbui suka gumbiraning penggalih tumrap para kadang pamiyarsa. Ngaten nggih Bapak Sigit nggih. Kok saged tirik-tirik ngaten anggenipun ngendika awit piwulangipun panjenengan ta menika. Oh, ngaten. dipun rungu menika jan sekeca. Sekeca mongko ngangeni. Ngaten nggih. Nggih, nggih. Kanthi menika mbok bilih panjenengan saestu kangen monggo para kadang mangke panjenengan saged mresani wonten ing streaming menika karena arum dalu menika ugi kagiaraken lumantar streaming wonten ing gemilangfm.id. Dene menawi madosi wonten ing kanal YouTube menika Gemilang FM Official ngaten Bapak. Siaran menika saged dipun pirsani lumantar kanal YouTube nggih. Nggih, Gemilang Umpamane le FM Official. anggenipun mirsani menika nginjang akhire nutul YouTube nggih. Ngaten. Nggih, nggih. Ugi panjenengan saged nyawiji lumantar nomor WA. Panjenengan mangke saged nyerat wonten ing WA lajeng kintun-kintun para kadang mbok bilih badhe kintun-kintun salam menapa kepara panjenengan kersa nyekar saking dalem menika saestu dipun antu-antu para kadang nggih. Dene nomoripun menika 081 578 968 968. Menawi ngaten mbok bilih sadengah pamiarsi Nggih. menika badhe mbangun kekadangan kekancan. mbangun seduluran kekancan menika ugi saged ngginakaken utawi lumantar WA menika. WA lumantar siaran menika Nggih, ngaten. Kanthi menika karana sampun dumugi titi wanci monggo sekar dandang gula kasuwun Bapak Sigit ingkang nerasaken wiwit padha gangsal nggih mbok bilih. nggih. Sugeng dalu, sugeng nyawiji lan sugeng midhangetaken. Sumangga. Menika menapa Pak? 6
Nggih. Enam wabil oh Sobi mboten pati ketingal napa? 1000. 6 wabil 6 wabil qadri khairihi. enam wabil qadri khairihi wa sarihi riyen klentu kula anggenipun nembang Radi keinggilen. oh iya Nggih. kinggilen juk bubar Ah nggih pun nambali malih. Lirunem lireci nema wonten nggih enam wabil qadri khairihi Niki tak cedhek mesti niki dandang gula lek suling. nggih karo ngeling-eling Ah nggih. Ninanana wasarihi minalata Allah nenggih nyakini anane takdir ring maha agung benjang wonten ing ari akhir manut kersaning Allah sung piwales iku nurapilih kasih nurapilih kasih iko kedadosa mlebet ing neraka puniki kang takwa malbeng swarga
Gek kecekel. Malah dadi liar-liar. Dawa siyam tumrap para muslim wus tetela jroning dawuh ira mreh wimbo iman takwane marma pra sumitraku sira anguningani kalamun wulan poso kebarokah tuh Ramadan lajeng sinebat kanthi tembung sarum mubarakun nenggih wulan kang kebak berkah Karena dandang kula menika kejawi mila gotranipun kathah lajeng anggenipun nyekaraken nggih sekeca sanget menika kasunyatan senajan nembe kalih padha kok sampun wekdalipun dangu. setunggal padha menika saged 3 menit langkung. 3 sekawan Tiga, menit. pas, Kanthi patang menika menit. mbok bilih prayogi murih mboten kekathahan ing samampe Bapak Haji anggenipun atur katerangan dhateng para kadang pamirsa. Wekdal kula aturaken Bapak Haji menika kersa ngudari menapa ingkang kasekaraken kala wau. Winji matur nuwun sanget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Kasinggan sagung para sutra budaya lumantar 96,8 Gemilang FM menika adicara arum dalu kleres malebet wonten ing wulan Ramadan sampun kaping kalih menika nggih. Estu sedaya wau mbok pilih innamal a'malu binniyat nggih. Menapa menika Pak Haji? Sak temene kabeh barang kuwi mungkari niate. Badhe tumindak menapa kemawon menika gumantung niatipun ngaten. Inggih kadosta wulan siam menika awakipun piyambak menika badhe niat poso napa ora?
Nggih. Nggih, mboten sah kogan alasan nek niat poso ya niat. Merga napa poso wulan Ramadan menika sampun dipun aturaken wonten sekadandang bulan. Kula wau mau barokah nggih, kebak ing barokah. Berkah ngoten nggih. Berkahipun nggih. Lah wonten ing mriki ingkang dipun wastani siam menika wonten 3 perkawis. Nggih. Menapa kemawon menika? Siam wajib Hmm. ingkang panjenengan kula dipun tindakaken wekdal menika. Lajeng siam sunat. Lajeng ingkang kaping 3 menika siam nadar. Oh, wonten ta menika? Napa wae telu niku Nggih, siam Wajib. siam sunat, sunat, siam nadar. siam nadar. Wah. Ha nggih, maksudé pripun niku? Siam Tak wajib. gatekke tenan iki. Siam wajib kados dene ingkang sakmenika nembe dipun tindakaken dening para umat muslim saidenging bawana. Niki sing wajib nggih. Nggih. Wajib tumrap menungso sing pripun? Nggih. Ingkang ngrasuk agami Muslim, nggih. Iki sing muslim. Nggih. Menika wajib wonten wulan Ramadan dipun perintahaken siam kados dene wonten ing rukun Islam ingkang Umuripun pinten sing wajib? menika menawi sak menika nggih takeranipun niku balik nggih. Wakil balik nggih. Nggih. Yo. Wakil balik iki saiki 12 taun wis. Namung langkung utami senajan tasih lare alit menika Dipun kinarya gladi. Oh, gladi. nggih. nggih. Nggih, Ora ketung tembunge iki sak betahe, sak betahe nggih. Le latihan iki pisanan ya tekan jam 10. Mangke jam 10 didulang cepet-cepet tekan kok jam 12. Ngoten niku nggih. Biasane ngoten niku ibu-ibu nek nglatih putrane nggih. Mangke nek pun kelas kalih di setengah dina nutuk nggih. Mangke nek kelas 3 nggih sedina. Alhamdulillah niku kula ya ndek putu niku kok ya ket kelas 1 wis do latihan poso wis nutuk sedina. Nggih menawi dipun gladi wiwit tasih alit menika nggih sak boten-botenipun lajeng mangertos senajan mbok pilih nggih dereng saged sempurna ngaten. Nggih, kadang-kadang ya wis ngular-ngular kok urung niku biasa to lari alit nggih. Lajeng ingkang nomor kalih menika siam sunat. Siam sunat ingkang dipun tindakaken dening Rasulullah menika siam Senin Kemis. Senin Kemis niku sing sunat nggih. Nggih, Sunat apa sunah? sunah. Sunah. Lajeng- Sunat ki wong diiris kok ya. Ana mawon iki. Inggih lajeng ingkang kawruh 3 menika siam nuwun nadar. Oh, nggih. Nadar. Nadar menika tuladanipun kados menapa upaminipun Bapak Haji? Wih, menawi tuladanipun gampil biasane kang sing dipun tindakaken nika kalian bapak-bapak muda utawi nggih mboten mi bapak muda sedaya kemawon nek ndi nadar nggih kados to sesuk nek aku kelakon apa anakku kaya metu lanang tak poso ngoten nggih. Menika kedah dipun tindakaken nggih. Tindakaken lajeng Ning anggenipun nindakaken poso nggih sami kalian poso nggih, wajib menika. nggih posone istilah saka subuh tekan maghrib padha mawon nggih. Nggih. Menika kok wonten telepon. Pripun niki wau? Badhe dipun tampi mboten niki? Dipun tampi tapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, melajar ya. Bapak sikit ki mawon ning nampi. Ya, Bu. Dadakipun Betul. Adake menika Pak MC menika sugeng. Waalaikumsalam sugeng dalu Mas MC. Nggih. Nggih. Nggih dipun anu nggih monitor saking dalem nggih Mas Kaji. Nggih, kepareng kula nerasaken. Ajeng kirim-kirim kali sinten Mas Kaji? Ora ketok Nggih. Nyuwun pangestu nggih. Ini dialih. Nggih. Ini ora
Sinten to niki? Mas Kumar. Niku di video niku Pak Sigit. Oh nggih, nggih, nggih. Nggih dimirengke saking dalem nggih. Napa jenengan badhe nembang menika? Monggo pun lajengaken. Oh, nggih. Oh nggih, matur nuwun sanget. Monggo dipun lajengaken. Nggih. Kalau wau siam sunat nggih, siam sunat niku wujude ya syukur karo Allah nggih. Kados dene nek munggah sekolah tak poso, nek ketampa dadi pegawai negeri ya tak pasani. Nggih. Ngoten nggih. Lajeng biasanipun ibu-ibu menika sok nglampahi siam sunat. Sunah menika kagem putranipun. Liripun putrane wiwit alit menika ngantos dumugi dewasa biasane sok di pas dina lahire niku sok do dipasani. Kanthi pangajap menapa murih saking samangke menika paling mboten lare menika iso mbangun miturut, iso dadi bocah sing saleh utawi salihah. Tumrap ingkang dereng mangertos Nggih. utawi cubluk kados kula menika Mas Kasim. Sing jenenge poso ki rumangsaku ngampet ora nedhi nggih, ora Nggih. dahar. Ora Ngunjuk. yo senadyan lesu apa ngapa nek urung mangsane buka ya kudu diampet nggih. Nggih. Nanging napa ingkang dipun ampet menika namung soal makanan. Napa Nggih. ngampet sanesipun wonten, Pak? Nggih leres sangat menika nggih. Ingkang dipun wastani siam menika mboten namung cara gebyare ngampet ngunjuk saha dahar nggih. Menika wonten pinten-pinten perkawis ingkang kedah dipun tindakaken nggih. Ning niki wau tak rampungni sithik Mas Sigit niki wau Nggih. nggih. Siam kalau wau siam napa nggih? Sunah. Sunah menika ngoten lah ingkang nadar menika ingkang sok-sok menika kirang pas nggih. Ingkang kula aturaken dumeh nandur mbako payu larang njuk cukup ming dipasani niku mboten. Ya diposoni sunat ning ya di luberke rezekine. Dipun sedekahaken Inggih Kang, saperangan. dipun kandhani sedekah infak. Mboten namung wah le nandur mbako paringi apik larang le nandur lele paringi ning ming cukup dipasani niku nggih mboten. Nandur Leres, waku nggih. badine akeh banget. Mongko nang kono masjide mustakane rusak. Nggih niku nggih niku kedahipun nggih ya. awet dipun kandhani sedekah nggih nggih amalipun. Tegesipun menika pratelan raos Nggih, syukuripun nggih. karana saestu sampun dipun pinangkani panyuwunipun mila lajeng nadaripun menika Kejaba. anggenipun syukur nggih Ya berbagi rezeki nggih. Ngaten nggih. Lajeng kalau wau Mas Sigit ngendikaken menapa nggih poso niku rame ngampet ngelih karo ngelak nggih. Menika estunipun wonten bab-bab menika klebet nika wonten mlebet materi menika estunipun poso niku ingkang abot niku le nyegah. Hawa nafsu. Nggih, nyegah mripat, nyegah pamireng, nyegah pangandikan menika ingkang abot. Nek ming le ngelak karo ngelih niku tak kira nggih do kuat nggih. Ning nyegah tigang bab menika ingkang sok-sok kirang gampil. kirang gampil. Kedahipun menawi sakmenika kedahipun linangkung kagem nggih mbok sedaya mawon nggih mboten namung ibu nggih mangke tak mung ibu wae sing tak sasaran nggih. Menika menawi pepanggihan kalian kanca rowang menika ampun dangu-dangu. Menawi kejangan menapa menika? Pangandikanipun menika Saya ngobrol. Nah, menika ingkang dipun kajengaken Dipun singkiri ngaten dipun nggih. singkiri. Oh, dados menawi pepanggihan nggih namung sak cekapipun kemawon. Piye do slamet to? Piye kabare Bapak? Ya piye anake do sehat to? Ampun. Lan kula mestani ora sah do ngrumpi. Rasah do ngrumpi Rasa lah nggih. Ingkang dipun maksud lah ngoten niku sajake. nyatur. Nggih. Nek kesuwen yo mrono kuwi. Nggih menika kula ingkang kula kajeng ngatur nganten nika. Lajeng kejawi pangandikan menika ingkang sok ora krasa Nggih. netranipun. Oh, mresani bab-bab ingkang dipun awisi. Dipun ngaten. awisi. Wah. Kados dene nun sewu
wah Pak Kiono kae bae nol. Wah. Ane niku nek ming sethithik jarene ya malah rezeki. Niku wonten sing arani rezeki nek kebablasan ya dadi Nah, kapitunan ngeten nggih iki. ngapuntenane. Ya. Nggih. Ning astunipun senajan saged pirsa nek kae iki kok apa mau kae Larangan kok boten kaya dipunawisi. ngono. Ning sauger awak dhewe niku atine iso ngendhaleni. Ayo sana ya matur nuwun diparingi apa Mripat. pawaan sing kaya mengkono nggih. ngono kuwi. Ning wong aku gek poso. Nah, ya terus ora diterus-teruske ra Nggih. Ngaten nggih nggih. Wonten dawuh-dawuh saking para ulama menika aja kesuwen nek mresani TV senajan hiburan. Nggih. Lajeng mirsani TV nggih asal kemawon. Digantos HP mawon nggih. Nggih, mboten asal Mbak Api malah saya pernah-pernah. nggih. Warna pribadi niku karo teturan iso nggih to. Niku nek mresani TV ya sing ana manfaate. Kados to mirengke berita sing positif, kados mirengke tausiah menika ingkang wonten napa nggih tujuan kangge jiwane awake dhewe iki nggo tambah ngelmu. Nggih. Ini nek mendelok sing kebangsane nun sewu sing kok ngoten nika niku disingkiri riyen. Dados Eyang Sudi anggenipun ngripta sekar menika ancasipun menika ngaten menika. Lah menika klebet Murih ora siampun. ndadekake sempurnane siam ngene to. Dadi siame ora ming muspra Ora ming muspra. karena mboten ngemungaken jagi dahar lan ngunjuk nanging kathah bab-bab ingkang saestu kedah dipun singkiri. Ngaten. Pengucap, Pangrungu, pangrungu, paningal. paningal, apa meneh kuwi. Nah, Niku ingkang bakal nggih. panggrayang. Panggrayang. Niku pun nggih pun istilah ya dilebokke kene sing ingkang baken tiga niku. Pangrayangnya saged mlebu Nah, niku. nggih. Sing- Mekan niku. Nek ingkang baken tiga kulawa nggih. Nggih. Mriksa pamireng Pangucap. pangandikan pangancap menika ingkang Pangambu, pangambu. pangambu. Menawi poso menika dilalah kok do gawe Liwat panganan mboten menika ya. Lajeng cungar-cungir. kok ambune kok enak men. Niku Ketak ngriku. Saken Buddha anggenipun siap menika. Ning mung saged nggodha ning mboten nganu mboten Boten dadosaken Boten napa-napa niku. boten dadosaken bataling siap. ingkang baken menika angel niku ya Mas. Poso wis rewangi ngelih. Rewangi kok dilalah ya niku wau nggih. Lajeng kangge solusi kangge penolakipun nun sewu nggih menawi netra menika tasih betah melek menika langkung sae kangge ibadah. Contonipun kangge maos Al-Qur'an. Tadarus. Tadarus. Mas Al-Qur'an niku mboten winates nggih. Dalam arti ora kudu oleh ora kudu sithik. Sing penting kena nglipur syukur bagi pas maos Qur'an kok suwe-suwe malesan ya tutup mawon alhamdulillah sehari niku langkung prayogi. Pun katamping pinten Pak Haji? Nun Pun katamping pinten niki dugi tanggal 7 niki? kula mboten katam-kataman ning wingi setunggal minggu ruwah ingkang terakhir menika kula alhamdulillah saged katam sak Qur'an. Nggih, wah remen nggih. Alhamdulillah. Ing kadang-kadang kula niki ya umat niku wau. Kala mangsanipun. Umat niku wau nek dong sregep ya sregep ning nek dong umate niku mau nggih. Mila umat menika lajeng dipun wastani umat karena kala mangsanipun Umat-umatan. umat-umatan. Nggih kleres niku. Umat-umatan. Pramila wonten ing mriki nek iso umat-umatane niku ya disuda. Dadi umat tenan ngoten. Nggih. Umat ingkang Nggih. becik ngoten nggih. Kejawi maos Quran lajeng kangge tumindak ingkang positif kados dene nek kaya kula tak nang mburi omah tak resik-resik mbubuti suket nggih nggo nglipur ati ning mengko nek diliwati wong ya aja ngendheke wong maksude kula nuwun Mas ya ora nggih monggo ndak pundi ngoten niku mawon rasa tak takon sithik niku mangke njuk dadi Mremet. mremet. Ini ya gumantung niatipun. Nggih Kalau mulane dipun ngendikaken awal menika rak mila sedaya kala wau a'malu innamal a'malu binniyat. Tegesipun sedaya perkawis ingkang badhe katindakaken menika namung gumantung niatipun. Nah pramila wonten ing mriki leres ngendikanipun Mbah Sudi wonten ing siam menika dipun perang tigang panggenan nggih.
sedasa dinten ingkang pertama, sedasa dinten ingkang kaping kalih, sedasa dinten ingkang kaping 3 ingkang pertama nika maghfirah nggih pangampunan. Mangke sedasa dinten ingkang kaping kalih barokah. Lajeng nikmat kala wau nikmate napa nek iso nampa Lailatul Qadar. Sepisan di para telu niku nggih, telung ponto nggih. Nggih. Pantan ingkang sepisan menika tanggal 1 tekan tanggal 10. Nggih. Pantan ingkang bajutipun menika tanggal 11 ngantos tanggal 20. Nggih. Dene bari tanggal 20 ponto sing ping 3. Nggih. Ponto sing sepisanan kala wau napa? Pengampunan. Nggih, pengampunan. Nah, yen ngaten karana sameneika sampun tanggal 12 terus carane le hitung-hitungan ngono 10 dina sing wis kepungkur ki terus wis oleh apa ngaten prayogi anggenipun ngetang-ngetang. Nggih menika mangke sedasa dinten ingkang badhe dumugi langkung saya ningkat ngaten Bu. Janipun awake dhewe menika kraos sampunan. Nggih. Pun kraos nggih upami dalam 1 hari puasa niku awake dhewe mau tumindak apa. Sing apik apa sing apik apa sing ala ngoten apa nggih. Dados mboten mung aku kudu mas puasa pun mboten ngoten ya apa amale ku ibadah iki mundhak apa ming ajeg apa bahasanipun wonten ingkang mestani muasabah. muasabah pendekan nggih. Nek goleki sing apik gampang nggih. Ha nggih. Sale nek diapikke dhewe Nek goleki awak dhewe sing ala ki rada angel ora iki. pati ngakoni kok. Biasane ngoten niku ana unen-unen maling kok kon ngaku dadi maling ya ora. Nggih to. Nggih menika gambaranipun ki mawon. Mongko kudune nek wis ketemu alane awake dhewe, Nggih. kudune kuwi ya njuk Iso dandani. dandani utawa mambu mertobat ya. Leres Ora menika. malah bentengi nggih. Wis alane dibentengi. Ditutup-tutupi rapet Nggih. Menika kanthi menika tumuli kemawon istighfar nggih. Menawi awake piyambak menika napa ngrumaosi kirang utawa lepat kalian sinten kemawon istighfar nggih astagfirullah. Pramila wonten ing mriki dipun tindakaken dening para muslim sak sampunipun salat menapa kemawon sunat utawa wajib sak sampun salam menika kedah maos istighfar. Nyuwun pangapunten. Bar kuwi ora dibaleni meneh ya. Mboten maksude Apa nek ngaten. wis istighfar njuk baleni neh entuk. Ah niku mboten dipun parengaken menika tegese. Ora Mboten baleni meneh. nah nggih mboten bareng misale mau le salat kok dilelah oleh nindakake niku jengklit niku kan ya kurang tertib gitu. Nonton ingkang dipun maksud istighfar nyuwun pangapunten sedaya tumindak kula dalam salat menika nek wonten lepate nyuwun pangapunten utawi gerakanipun, waosanipun menika menawi kirang nyuwun pangapunten ngoten nggih. Niku contonipun nggih mawon. Pramila awakipun piyambak mbok bilih wulan siam menika dilalah kok nganu ya gageman astagfirullahaladzim. Nek gampang misuh-misuh barang ya pokoke ya kleru ya pokoke mertobat sesuk tak ora meneh ane dipancing-pancing marai meneh. Nah menika nggih tundhonipun lajeng boten pikantuk menika anggenipun siam lajeng boten pikantuk predikat ingkang dados tiyang mutakin karena siamipun namung badhe pinanggih muspra nggih. Pramila ngelih ro ngelak. Nggih menika monggo sareng-sareng dipun jagi nggih. Utaminipun langkung kalian keluarga nggih, keluarga sak omah, ro bojo, ro anak, ro putu menika dipun jagi. Mangke nek ampun niku gek mremen ning tangga ning murih saged kae kok Pak Sigit ki sak poso iki jan nungkul banget, nungkul ora tahu ngejak ngendikan werna-werna saiki anane ming istilah ya napa nggih ming apik nggih gampangane seneng amal seneng sedekah gampang nggih lirine tak kandhani
aku duwe jambu loro nyonak bali engko ge buka ya. Nggih. Tegesipun sadangunipun siam menika kathah anggenipun nindakaken kesaenan. Nanda menika. Nggih. Imo menika kesaenan dhateng sesamining gesang, Tingkah laku kesaenan tumrap pangibadah dhateng ngersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Mila lajeng mbok pilih menawi tiyang gesang menika rak kejawi menapa menika dhateng ingkang Maha Waos lajeng dhateng sesamining gesang menika nggih. Menapa menika tegesipun Pak Haji? Nggih dengan sesamining gesang menika ya istilahe Habluminanas niku ya Allah ngaten nggih niku hubungan karo manusa niku nek iso ya diusahaken sing semaksimal apik-apike dijumbuhke karo awake dhewe le nindakake salat sunat, salat wajib, ibadah sanesipun nggih. Aja ming aku wis salat sunat yo habluminanase kurang nggih. Ora becik nggih. Lajeng wonten ing mriki kinarya sampurnaning salat siam menika awakipun piyambak para muslim dipun kedahaken salat malam nggih, salat lail nggih. Ya nggih to, biasane sok traweh menika nanging nggih traweh menika seje desa seje carane gitu. Nek le ping 23 utawa 11 niku pun umum ning carane niku ingkang seje ana sing bar isak terus bablas niku kathah nggih bablas maksude bablas salat apa tarawih niku wonten ingkang seperangan anu mengko le salat tarawih awake dhewe nek sebar jam 12 paling ora jam 1 apa jam pira engko langsung sisan sahur niku nggih wonten. Menika nggih kepareng nggih. Nggih. Nggih pramila astunipun awakipun piyambak ben ramus prole basa monggo dipun udi tigang perkawis kala wau. Napa niku wau? Paningal. Paningal. Nggih. Pamireng pangandikan. Sing angel iki pangandikan kuwi ya. Ah. Angger ketemu wong telu ngene iki ya le terus do ngendikan wis terus do ngombro-ombro. Nggih. Niku nek awake dhewe kaya ngaten niku ora ngombro ya ora gayeng. Lha ana mangsane ketemu kuwi dibatesi wektune. Nggih. Ning ana kalane pertemuan niku nganti sak cukupe. Ngaten Pak Haji. Nggih. Nggih menika jane ajeng matur werna-wernaning napa wekdalipun tesih tetap menika. Tasih setunggal menit malih menawi tasih ingkang badhe pun ngendikaken wonten. Nggih. Mantena para kadang mbok bilih tasih kathah ingkang badhe timbun rembag karana priwara rumiyin panjenengan tetep nyawiji wonten ing Gemilang FM mangke bar pariwara mah ampun dipindah channelipun nggih. Wong kuwi diteruske ta kuwi. Nah nggih mangke dipun terasaken. Monggo priwara. Gemilang. Duh, piye iki? Lho, ora ana abang ora ana ijo kok gembeng sampean. Napa, Bu? Napa? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Lho, kok iso to, Bu? Ibu dilaporkan biaya berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki, keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Riz, main yuk. Bosen kali ke mall terus. Halo Din, kesambet apa nih? Tiba-tiba ngajakin main.
Emang mau kapan? Iya, pekan depan kali ya, gimana? Ada sih. Kemarin gue baru aja dikasih rekomendasi sama sepupu gue. Tuh kan bener. Di mana? Biar gue surfing di Google. Buka aja dulu deh. Hah? Di jelajahmagelang.go.id. Apaan tuh? Lo suruh gue jadi Dora? Gak gitu maksudnya. Udah deh. Buka aja dulu. Udah ya. Riz, kok dimatiin sih? Jelajah Magelang merupakan sebuah platform yang dibuat oleh Diskominfo Kabupaten Magelang, digunakan untuk mengetahui berbagai informasi daya tarik wisata Magelang, mulai dari wisata alam, air terjun, kolam renang, wisata religi, wisata candi, wisata pendidikan, wisata pasar tradisional, balkondes, wisata pemancingan, dan UMKM di Kabupaten Magelang. Dalam satu platform, kita dapat mengetahui banyak informasi sudah terangkum menjadi satu. Pencarian informasi akan menjadi efektif dan efisien. Bisa di-download melalui Play Store atau bisa melalui website di jelajah.magelangcup.go.id. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM, LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik, dan Informasi. Selamat nomor PIN Anda beruntung. Segera lengkapi data diri Anda, klik link berikut. Abaikan jika Anda mendapatkan pesan semacam itu. Internet memudahkan kita mengetahui dan mendapatkan banyak hal, dari hiburan, informasi, hingga segala aktivitas yang menunjang gaya hidup. Tapi, kemudahan itu justru membawa celah untuk tindak kejahatan. Untuk menjaga data pribadi agar aman, hindari tautan atau situs yang mencurigakan. Cek kredibilitas website. Jangan membagikan foto KTP Anda ke pihak yang tidak bertanggung jawab. Hindari mengumbar data pribadi Anda ke media sosial. Biasakan untuk membaca syarat dan ketentuan dari setiap aplikasi yang digunakan, serta buat password yang kuat dan unik. Pastikan untuk selalu menjaga kerahasiaan data pribadi Anda, karena kebocoran data pribadi berpotensi digunakan untuk tindak kejahatan, terutama perbankan. Cermat, kritis, dan lindungi data pribadi Anda. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Ngelaras ya, Mam. Anak masih kecil udah dipegangi handphone loh. Aduh, Mams, kalau nggak dikasih handphone mana bisa kerjaan beres. Sibuk sih boleh, Mams. Tapi ingat, penggunaan gadget berlebih, utamanya pada anak usia dini, punya dampak yang buruk. Anak bisa tumbuh jadi pribadi yang tertutup, gangguan tidur, hingga tumbuh kembang anak bisa terganggu. Lebih asik main handphone dan gak mau makan. Belum lagi, ada dampak berbahaya buat mata anak. Saat remaja, bahaya penggunaan gadget berlebih juga masih ada. Mulai cyberbullying, pelaku kekerasan, sampai pudarnya kreativitas anak karena anak jadi mageran. Solusinya, batasi pemakaian gadget pada anak. Awasi ketika mereka sedang mengakses handphone, hingga perbanyak quality time antara orang tua dan anak. Ya udah, tak ambil handphoneku. Tapi aku teteringin bentar ya, Mams. Mau check out belanjaan nih. Tadi si kecil YouTubeannya mode offline. Elah. Iklan layanan masyarakat ini disampaikan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Gemilang Para pamirsa utawi para pamidangat, mekaten sawetawis menggah jlentrehipun sekar dandang gula kalih pada ingkang sampun kasekaraken kala wau. Saderengipun pun terasaken ngaturaken sugeng dalu Raka Mas Parudin wonten ing sedayu. Dipun tenggon nggih wianipun monggo. Mangke sampun ngantos lewian dangan kene wis tutup gek dipian. Mugi-mugi dalu menika sasampunipun salat tarawih lajeng tadarus menika sampun nyawiji sesarengan kalian kula tetiga wonten ing Giaran Arum Dalu. Kadang-kadang kula wonten ing Karanganyar wonten Pak Darto, Pak Purwanto sugeng dalu, Pak Darto nggih mugi-mugi dalu menika nyawiji. Nah Ibu Putriana wonten ing Sewukan menika kula wau tasih
para bapak lan ibu saking pengurus cabang lan sanesipun menawi sami tarhim nggih, tarweh silaturahim wonten ing sewuan menika bepilih Bapak Menteri ana tesih sibuk menika. Bapak Sigit mbok pilih badhe kinten-kinten. Nggih, kula angsal pesenan nggih. Oh ngeten. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken katur Bapak Haji Subianto. Wonten ing Madya Candra Secang. Oh nggih. Menika kalian Mas Sarijan. Wonten Secang ugi depan terminal. Sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Iki lor dhewe. Saiki sing kidul tak giring. Mau lor dhewe, saiki kidul dhewe. Bapak Antonius Budiarjo. Saiki daleme nang dusun ngendi kae? Sambe Rembe Pakem. Oh, tapi iki yo nganu ngendika kok anggere malam Selasa mesti nyetel. Nggih. Tenang lho. Nyuwun kiriman videone. Nggih, sugeng midhangetaken Pak Budiarjo, sugeng wungon. Nggih, lajeng Bapak Kiai Suparno wonten ing Bonjitan. Ha iki judune karo Om Darsum supire andong. Aturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken ngilen tinggal kulon sakniki. Oh, tinggal. Pak Dewido kalian Kang Nogareng. Cethu wong pancen tukang gareng kok niku. Gareng ki lak tangane ceko. Ceko mripate mlolo. Ning menika teges awas ing panaliti. Oh nggih. Itu lajeng ngalor dugi Klodran. Wah, kathah sanget menika. Para warga Supraba, Bapak Rehadi, Bapak Pras, Bapak Bambang, Pak Sugeng, lajeng Pak Mantep, Pak Yusuf, Pak Lasio, Pak Edi, Pak Mujiarto, Pak Jumino. Kathah sanget ngono. Monggo niku yo sing radione amoh yo yuk mekalah didandake. Wah, wis iso nggo nyetel arum dalu ngaten menika. Niku rungkan pandrian niku lho. Ya, pandrian menika rombongan Gladen Kerawitan Cokro Laras ingkang dipun pimpin dening Bapak Sumardi saha Mas Aji juragane Kopi Candi Pawon. Wah, matuk kuwi. Nggih. Pak Kasjo nika lali. Pak Kasjo wonten ing Dukuhngrata, Pak Ramejo wonten ing Nglerep. Nggih, lajeng Pak Giyanto wonten ing Jangkungan. Sugeng midhangetaken. Ingkang Ngaler, Sawangan, Gading. Oh iya. Pak Supar wonten Kembaran Candi Mulya, Mbah Yadi wonten ing Karang, Pak Wahyu Ujianto wonten ing Klumprit, Sarayudan adene Klumprit menika Mbak Yami. Ngaturi sugeng dalu, sugeng midhangetaken Mbak Eni Jatmiko. Mbak Eni Jatmiko wonten ing Gading saha Mbak Denok wonten ing Prapatan Tampir. Wah, nggih. Sampun kathah sanget nggih jangkem. Lajeng Bapak Haji mbok pilih ring kidul menika monggo dipun senggol. Kula jangkepi kalian Raka Mas Sigit kala wau kagem Yang Ti nggih wonten ing Sambe Rembe. Wau yangkung ingkang nembe dipun sebat nggih. Nika Yang Ti mesti meri wong ya oleh iso mirengke sok dadi siji nggih. Berdua ngoten nggih. Niki Yang Ti yangkung mang sampun dipun pinangkani Sekar Dandang kula kaliyan Raka Mas Sigit kantun mangke Raka Mas Jumiran ingkang dipun alem. Aku seneng karo Pak Jumir, Pak Sigit tembangi apik-apik. Nah. Nggih, lajeng wonten ing padukan kathah punika Mas Heru nggih sekalian kalian Pak Tri, Mbak Yatno nggih.
sugeng periksani lumantar YouTube mincing tak kirimi do disetel gitu. Nah iki lajeng wonten ing Sambeng kados watatan Mas Pak Supari, Mas Rowiyanto, Mbah Yoga Atmojo lan sedaya kuswanipun ing Sambeng lebet Raka Mas Haji Purwanto nggih. Lajeng mengaler niku wonten Mbah Kakung Mbah Putri Soko Wetan nggih. Sinten niku? Mbah Tik. Mbah Tik nggih. Lajeng wonten ing Kleben niku kathah sanget wonten Pak. Sukawetan apa Sukoetan to? Sukawetan. Oh, ora Sukoetan. Nek Sukoetan niku ora daerah mriku gitu. Lajeng kok dadi marah lali. Bapak Guru Sarana wonten ing ngetos nggih lan Pak Haji Prayitno. Lajeng wonten ing Macanan Mas Gian. Lajeng wonten ing Kleben wonten kathah sanget wonten Pak Rohadi, wonten Pak Sugeng, wonten Pak Ropin nggih. Kathah bakule sayur. Bakule sayur Slokopan. Mas Topa kalian Mbak Toya nggih. Niku sing nggih matur nuwun kirimane senek Mbak Toya nggih. Mugi-mugi dados amal jenengan. Pun setunggal malih MC kondang niku. Mas Dudung. Mas Dudung nggih permadani nggih. Para kadang-kadang lintas bergodo permadani. Matur nuwun iki budaya Jawa isih ana sing berjuang mekar saha ngrembakaken kanthi nduduk saha ndudah. Ya sing disebutke ora ming ngisore sing dadi pangarsa ya disebut kaya Pak Insinyur Wiyoto. Ngaten nggih. Lajeng Bapak Bambang Suyatno. Nggih. Bapak Nadar. Lajeng sinten wah setunggal malih Mbak Woro saha Ibu Asih. Bu Asih Siti Widiasih. Bu Anton. Bu Anton nggih. Inggih mangke tak kekian monggo sesuk meneh sugeng dalu sugeng midhangetaken. Inggih tumuli kalajengaken mlebet padha pinten menika Bapak? 7. 7 nggih, 7. Kalau wau lek suling. Kok menapa menika? Menapa turu lare napa nggih? Kaya wis suwe ora. Cobi turu lare menika. Turu lare nggih. Terus pundi menika tuladanipun turu lare? Jirulu. Kaberkahan kang badhe tinampi. Dadi keinggilan Pak Sikit. Oh ngaten. Nggih. Nem jirulu kaberkahan kang badhe tinampi jroning wulan aran sahrur muwasah wulan pitulung arane pitulung keng bebandu siksa neraka kang gegirisi sahrun maghfirah wulan Allah kang maha
pangapura mring Muslim ingkang siyamipun becik kanthi ikhlas sing nala. Swantenipun kan ajeng sember-sember kekatan kolak nggih, kula gar matur kokan kolak. Wulan siam ugi den wastani sahrul rahmah nanggih wulan rahmah wulan kang kathah rahmate ing wulan siamiku pan pinanggih sawiji wengi luwih becik sewu wulan geganjaranipun bengi Lailatul Qadar sok sinten ingkang saged amanggihi tuhu antuk kabegjan. Tunggal padha malih nggih. Inji ganjaran ing wulan siam nenggih eli nggih kok kan saburan niku wau kelmati kel tan kenging winilang satu saking katrahe nindakaken sunah iku sami klawan ibadah wajib amal wajib den ganjar
tikel pitung puluh makaten kamirahan Allah ingkang Maha mirah welas asih dumateng kawulannya. Kok sampun kathah menika Bapak Haji, monggo atur katerangan sakedik dhateng para kadang ingkang dalem menika saestu satih kepareng jingleng ngaten nggih. Monggo kawit. Injih leres sanget nggih. Wulan siam menika panci kebak ing berkah rahmat nggih pangapuran nggih. Kejawi menika wonten hikmahipun poso menika kagem para-para ingkang nindakaken siam. Kados dene menawi awakipun piyambak menika kangge sarana ngresiki jiwane awake dhewe. Atine awake dhewe kanthi lantaran poso iki ngresiki. Muga-muga dening Allah dipun tampi nggih anggenipun awakipun piyambak nika siam ngresiki jiwane kados dene kala wau ingkang kula aturaken ing ajeng mau telu-telune ngatunggal niku kedah dipun jagi ingkang saestu. Mesti sing pengucap mata nggih pamireng. Apal ketenan niku. Nggih, niku kedah mata terus telinga, mulut. Nggih, nggih. Niku hidung ra pateka ya. Mboten. Hidung niku wong nek mung mampu apa istilah wong masak niku ya kena diarani wah kena nggih seger-seger nggih ra apa-apa ning waten ora batal wong niku tidak kemasukan jenis makanan yang abad yang tenan ngoten mampu panili karo panggang ngoten. Nggih. Saking sifat-sifat ingkang awon kados dene ingkang kula aturaken wau lajeng salabetun siam menika apakipun piyambak kejawi nahan luwe saha napa nek ngelak iki nek basa Jawa napa nggih ngelak nggih ngelak lan luwe salit nggih menika estunipun awakipun piyambak ugi saged ngraosaken nggih monggo mbok ditampirin monggo nggih iki sadake sugeng dalu arum dalu inggih tesih siaran jenengan nyetel radio niki nggih nggih sugeng midhangetaken nggih kula terasaken nggih Pak Kaji Sumardi nggih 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 badhe kinten-kinten kalian sinten Muga-muga bengi tetap dahar. Oh nggih. Nggih. Jane tak enteni. Napa tak enteni teng karet niki biasane. Nggih, monggo skecakaken kula tak nembang sik nggih. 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 Inggih kula lajengaken awakipun piyambak kejawi nahan kala wau ugi saged ngraosaken. Niripun ngraosaken kadidene tetiyang ingkang napa nggih kekirangan. Nggih. Nek rasane wong ngelih iki kok ngopo? Oh, gitu. Lah awake dhewe ditatar didadar nganggo poso ben iso ngrasake lara lapane wong sing kekurangan kono. Nek ngoten supados saged ngrasake awak dhewe le poso ya sing sederhana ya. Nggih niku. Nggih saged budidaya ingkang sakmadya kemawon. Ampun leluwihan
aja nggunakake nafsu serakahe. Nggih. Nek leluwihan yo ora kelingan sing kekurangan yo. Kepara menawi awakipun piyambak nika saged berbagi. Menika langkung sae pramila sakmenika kathah para musala masjid menika ngawunaken buka bersama. Nggih kejawi buka bersama niku kadang-kadang wonten ing pinggir margi menika nyediaken nyawisaken wujudipun tuntuman, wujudipun niku daharan kados bakmi goreng napa-napa niku berbagi. Tegesipun menika ngaturaken kalodhangan tumrap para tetiyang ingkang mila bandhanipun sawetawis kathah menika supados ngatah-ngatahaken anggenipun berbagi kala berbagi nggih. Mbok menawa ana pawongan sing wis krungu menapa adzan maghrib kok arep buka kok ora ana sing dibuka. Lah menika nggih. Inggih menika pramila wonten poso ki awake dhewe kejaba nahan saka godaan setan lan warna wau. Estunipun nek setan niku sing iso mlenggu ming awake dhewe kok. Mboten nggih. Awal niku ming tak blenggu setan ning sing iso mlenggu. Setan niku asline awake dhewe menungsane niku. Menungsa ya. Ha nggih. Menungsane awake dhewe arep pengen mlenggu setan ya niku wau dicegah tri perkara kala wau. Gitu. Dicegah tri perkara wau ben iso setan ki terbelenggu betul-betul dari jiwa kita. Ngoten mawon guys. Kok awake pun piyambak niki iso bener-bener dikunci lah istilah dibondo ngoten. Setane yo ora oleh kesenengan, ora oleh kekuatan. Ah ngene niku wae nggih to. Awake dhewe oke le istighfar karo napa maca tasbih, syukur bagi maos Al-Qur'an kalau kudhaipun kula ngendika kula aturaken ngajeng wau nek kesel maca Quran dilalas teka apa le maca Quran niku nek Mas Jumiran biasane sok lende-lende nang tembok niku temangke ketingate kok Qur'ane wis dadi dikeloni ngoten niku lho. Niku sae niku nggih timbane nggo pangucap sing kurang becik nggih. Pramila kathah sanget anggenipun awake dipun carane menghindar saking tumindak karo wau kathah sangat namung awakipun piyambak anggenipun nglakoni nyikapi niku saged napa mboten nggih. Janjane nek arep ngurangi nek ya aja ngaten dumeh turu ki luwih apik tinimbang ya aja njuk turu larem ibadah liyane sok kapan. Nggih, nggih. Lajeng kala wau menawi wangsul dhateng niatipun tak niat poso ning turu. Niku wae. Nggih oleh ya mung turu niku. Nah nggih ta. Oleh ya mung turu niku. Sing arep besriki ngalas sapa. Amangke kaya Mas Jumiran kula lomboke selak do abang-abang sing ngopeki gitu. Ha nggih kaya Mas Sigit ya ora ngopeki lombok ning ya liya acarane gitu. Ya paling ora nek nembung-nembung nyilih ki gampang. Nyilih ni apa niku nggih. Ha nggih. Ha ya nyilih butuh. Ha nggih. Terus yang sudi menika ya wis wasis le ngripta nggih nggo ngelingke awakipun piyambak putra tiga menika mriki sekawan kalian Mas sinten Mas Hani nggih. Terus Mas Hani. Hani nggih. Dilingke Mbah Sudi lho Mas Hani karo tembang-tembang niki wae nggih. Muga-muga awake dhewe ben ora ben ora muspra nggih lah oleh ganjaran sing tenanan. Niku paling kula kathah saniki. Janu turu kuwi lho apik. Ini oleh apik turu ning njuk pakaryane arep ngamal ibadah sok kapan. Gitu. Turu menika ora dipun wastani sae, menika dipun bandingaken kalian tumindak awon sanes. Nggih kala wau timbane nggih ngrumpi. Wonten bab ingkang langkung penting nggih prayoginipun boten sare rumiyin. Nggih. Istilah kados Mas Wiran kondur saking masjid, deres Quran, mangke pun tronton-tronton pakaryanipun menapa mangke sak sayahipun nggih sak sayahipun ora kudu tekan jam 12 mboten. Jam 09.00 kok selesai saya ya kondur. Aja nganti sing wedok arep nitis kok kayune ra ono. Ora ming deres tok ning ora golek kayu ya. Tinggal turu. Dadi gula ta niku. Sidane ya ora dadi gula niku. Nggih. Wah, kok kasunyatan senajan namung dandang gula
sekawan padha para kadang kasunyatan menawi dipun oncek-onceki menika kok lajeng ketingalipun badhe mboten wonten rampungipun. Namung ngepanipun kok wekdalipun winates sanget. Dipun lajengaken pepanggihan ngajeng ingkang ngayahi karya wonten ing dalu menika saestu tumuli pepengkeran kalian panjenengan sedaya. Mbok bilih sawetawis wonten bab-bab ingkang kirang trep anggenipun ngaturaken dening para paraga saestu njihawet kiranging seserepan kula tetiga kanthi menika namung tansah nyuwun lumunturing sih pangaksama ing pangajap sageta pinanggih malih wonten ing giaran arum dalu candhaipun sekar prangkur ingkang badhe kaaturaken dening Bapak Sigit kanthi menika sumangga Bapak Sigit Prokadang lan prosutresna winatesing wekdal maca pat nenggih pinupus kya nyuwun mungkur nyanggana kunging lepat wicara sastra basa lan unggah-unggah nyuwun kunging pangaksama antuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para pamirsa, giaran arum dalu ing wekdal menika kula tetiga ingkang ngayahi karya nyuwun pamit ing pangajap mugi saged pinanggih malih wonten ing giaran arum dalu candhaipun budaya Jawa muga-muga bisa tetep ana saya ngrembaka macapat bisa tansah ngawiyat nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gemilang FM.